sik, Mas. Ambekan sik, Mas. Aduh. Ambekan. Santai Bu, tarik. Maaf nggih, Mas. Wes mboten apa-apa. Sak bebase pokoke niki, los pokoke. Nyantai mawon. Lah marahe nggih jame bubuk lho ya. Nggih. Dadine ya rada piye ngono lho. Nggih, kula bubuk nggih mboten wonten sing ngelus-ngelus kok. Pun nyantai mawon Bu, kok pokoke hiburane bar. Nyanyi bar jam 3 niki. Siap. Yo. Janjane kowe ngendi? Asik. Gelagamu setanyu piani. Hatiku sujud. Aduh wis kencan karo wanita liya. Wah, terima kasih luar biasa ini ibu-ibu yang hebat. Habis. Oke, nggih matur nuwun sami-sami Bu. Monggo dilanjut. Oh nggih, Ibu matur Matur suwun. Ijin dalu. Ampun ngapok nggih Bu nggih. Insyaallah. Mugi-mugi sakit kepanggih malih Bu. Apa Pak senyum-senyum? Nganu Bu kode. Ya, biasanya senyum mesti ada karepe. Nggih, kode niku. Nyapo arep nyapo. Tasih sapa kuwi? Tasih sapa? Tasih bulurah barang. Tasipun bulurah. Anu kula namung betakne mawon. Ya, betakne mawon. Nggih, namung betakne. Nggih ta Bu. Penggawean lawas sing dilakoni. Nggih, lah teng mriki kok betotas napa Bu? Wong karek nyanyi nggih nyanyi ngono. Wah. Tadi kan sudah bilang, Iya. sering kan kita. Iya. Biasa sudah biasa. Ya kan Aku kita tahu yang kau mau. Lah. Masuk, Yang Dek. saya mau adalah Pak Lurah. Iki lho. Pak Lurah Rabi Nah itu Buto. stop ya. Matur suwun Bu. Matur suwun. Mbak Mary Ah, pun gila. tobat Bu Wis nggih. tenang Tobat. wae. Oh permen injih. Injih, matur suwun mboten napa-napa permen-permen Rita. Ampun to Bu, sampun Bu. Sampun to Bu, mboten usah repot. Sampun. Cakok ngemis wae. Ndak kene iki Bu. Monggo Bu kalih-kalih atus 300 ya napa-napa. Sampun Bu, mboten usah repot-repot empun to. Nggih sampun, matur suwun. Alah sampun Bu, mboten usah repot-repot Bu. Oh injih nggih. Lah kula. Nggih. Nyapa kowe mang moh karo aku mbok sia-sia. Mbek tonyoni mang aku ning kono mbok soro duwe kandhane kan muni tak toroki Mas, kowe ora gelem kok. Malah pilih kae gak duwe dhuwit kok. Aku sing duwe dhuwit. Elek iki dhuwit. Matur Nggih, nuwun. Bu, matur suwun. Matur nuwun. Matur suwun. Kula terne Bu. Walah, mangsaku. Dik niki kan Mas Yudo, makasih nggih. Siap. Terima kasih. Tawon ana tutupe, lakon ana tutuke. Betul. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudo ning desa. Mugi-mugi sedaya warga Ngadipira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebihing suker sakit binucal Amin. ing sial dangkal. Amin. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, Amin. barokah sing nanggap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu Amin. punika. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit, ekonomi bangkit, prestasi bangkit semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu nggih. Siap, siap. Pelok batarkon. Nutuke lakon ya. Oke, nggih, siap ya. Nggih, matur nuwun. Wis. Ayo nutuke lakon cawi sesaji marang bendarane awake dhewe. Ayo engko ndak nampa duka. Wuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumerba arum kandanya oh kandanya sasmita jati sasmita wansiting dewa
minangka sasmita ingkang para Jawata hutan ingkang nyokotan kadya pratandha raja kang sinadya. Sikrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota dan mangkung manguncang niti benjang sangaji mijil latinyo ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Werta Manarya Werti Ula Satrio Bandar Junut Pundur Sasana manyadong dawuh Kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina Ula Pundur Sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satria Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babakan tumruning wahyu mustika jati anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng wahyu mustika jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking wahyu mustika jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni.
Anggrana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjene kepengin tumedhak ing wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sabune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung Negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton Negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah Dombana manunggal kekuatan kelawan pertapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing Setya Wahyu Mustika Jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan. La, yo, la. Ayo. Sur kamber, bang seni, sur ring lan serompe.
Hei hei hei. Wah, kayo. Ulo ka kayo. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ngripah lungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara.
Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sak mangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalungguhan sakmangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuringgihipun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuringgih murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting naga sari buat mengandap katingal manukya yukur aking
Rikata sang Gatotkaca tinon Mapakaraka Suta Teka pira Kresna para teman Apa? Aku potongan 500 ijol. Ora iso. Ora iso. Kok tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Jane wedokan apa to jane iki? Lah iki lho, mae kadol sawahe kadol nggo roki lanangan. Pokoknya sampean karo aku Mas. Iya sayang. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dolan ya Mas. Iya kacak ning pantai. Ini kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo kau Kita berenang nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Yang itu swimbook ya. Mas, iya. aku yo tumbasno bikini to Mas. Bikini ngono kae lho Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lho Mas. Sing kathok ki lho Mas. Tak tekono cawet wae. Hei! Dijak Pak Yuda, dijak Pak Yuda. Tak tekono kathok sing ngapret terus guri ana gambare reok. Bener mlaku. Terus iki Mas. Demi Ken, iya. sehabis kita berenang kita kan lapar. Kita makan. Aku pengen makan makanan yang enak yang hamburger, Spaghetti. sama makanan Cina yang itu. Aku melok ya. Ora. Mas, Bagianmu kowe iki ono. karo aku. Kan habis berenang aku kelaparan. Terus aku mbok jak maem ning ndi? Ning nggone makan ayam di pinggir jalan. Berarti penyetan. Ora, awake dhewe lunggone pinggir jalan, Iya. ngenteni ana pitik lewat ditabrak truk. Jek. Arep mangan iwak pitik kok ngenteni. Sayang, kalau aku haus aku pengen minum soda gembira. Aku ingin minum susu. Mas. Kono soda gembira, kono susu lho Mas. Kan haus. Wis to rasa gatokno kene awake dhewe ku wong kere. Yo nek iso. Paling yo. ora ya jus Yo lah. ngono lho Mas. Jus. Pokoknya sesuaikan ngono lho Mas Ya, aku. jus, krem jus. Jus mangga, Yo tak jus mangga. ojo jus mangga. Lah, apa? Ora usum mangga, Breng. Apel. Apel lagi nglarang. Wortel Mas. Wong kelinci apa piye? Dah lah jus apa lho Mas? Jus debok karo glugu. Apa enek kok jus glugu lho. Kono ya dadak tok sampe kok kene lho. Sayang, Mas. nanti kita tidur di hotel ya. Iya, tidur di Hotel hotel. bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin. Asik banget. Mas nginep gak? Lah ngono piye? Dah nginep gak lho sama duit-duit gak? Ojo ning hotel. Kok aku sing Ning hotel bayar? ya asine wadem kene nek ora kulino iso masuk angin. Masuk angin. Awake dhewe tuku anu nginep ning ruangan sing ono angine sepoi-sepoi. Berarti udara segar yang Betul. asli. Betul. Apa Mas? Ning gerdu. Ora lho, enek pacaran ning gerdu apa tuman? Lah, karo Apa kene- umum? Kene Pak jaganya nek pae maling lho. Sampai Nanti kita beli mobil ya. Mobil yang apa ya kamu sukanya apa? Velfire suka enggak? Pajero. Pajero, oke. Apa? Aku yo gak meminta muluk-muluk lho Mas, wong aku yo ngerti sampeyan. Apa? Nanging yo aku pengen ngetes kepekaane sampeyan. Rasa jaluk mobil. Lho. Aku rene ngebis jaluk mobil. Masa. Ojo jaluk mobil pajeke larang. Kowe tak tukono kendaraan, Ha-ha. sing begitu wong ngerti langsung ngetutne. Tenan lho Mas. Tenan. Dan dikira kaya artis-artis. Nah, Ngono wong kae, ngetutne Mas. kuwabe. Fane akeh. Iya. Apa Mas? Pendoso. Hei! La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mas, Bojo kok iso arep dipendem lho kok iso. Anu sing Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Asik. Kamu jangan dekat-dekat. Tidak, nanti kita tularan melarat. Iya, jangan dekat-dekat nanti kita ketularan melarat ya. Lagu yang cocok untuk kecantikanku Mas. Alah. Mas.
Gajah. Kok gak romantis blas. Tangga kono lho aku krungu nyetel Iso son gajah, kuwi lho Mas apik. Kok gajah mah lho Mas. Aku kok kesio-sio terus. Sing lagune saiki sing lagi viral kuwi lho. Heeh. Aja dibajing-bajingne kuwi lho. Dibanding-banding. Ah, nyanyi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Asik, semangat di atas. Kaing-kaing Mbok Saing-saing kira ini. piye? Kok saing-saingke. ya mesti kalah. Asik. Tak ya aku ya ora mampu mongsaku Mumet. mencintaimu. Semaput iku. Bendang bongko bentuk beras. Bojo Ngaput, pateni lho kok iso. Rumah aku semuyo-muyo karo aku. Ayang-ayang tetangga sebelah kok sering tukaran aja ya? Emang itu enggak harmonis, beda lah sama kita. Kita kan Hah? harmonis. Nggak mesra banget deh. Kok gak anu atimu ngono kuwi. Gak Lah piye? biasa. Ya Kok sing kok wedok meletik. ngono kuwi lho, Mak. Ayo Ki. Dibanding-banding nih. Anu. Apa Ki? Banding-banding nih. Banding-banding Ya, nih. Ini kanggo bulurah. Bulurah. Engko bibar iki bulurah katuran Naik, minggah. siap, Oke. siap. Biar bulurah naik, nanti joget bareng dibanding-banding nih. Oke, Oh, siap. ngaten. Bulurah dipersilakan untuk naik ke atas genteng. Panggung. Panggung, Pak. Panggung pasti ngliwati genteng-genteng kata. Nggih, nggih. Iki Monggo, bulurah sini, monggo, silakan, kembaranku lho, bulurah. Mas. Bulurah, silakan. kembaranku. Monggo bulurah. Ujung jari balung rondo. Monggo bulurah. kepareng derek lumaksana tumuju wonten ing pepanggungan miyanipun ingkang amengga gatipun ibu lurah sasana ingkang dalung punika nyuwun badhe panjenengan kadang kadang sampurna panjenengan sanadeng bapak-bapak parekon dan mertate kono seret pangkani tumuju wonten ing sasana palenggane kang dan santo kemudian pun bulurah nggih don menika cocok bulurah cocok sampun tumuju wonten padane bulurah sampai cocok Kowe jane Durmagati apa piye to? Mana kayak MC jaranan. Sayang, Lah ayang. Ben sayang bedil Pak untung. Lurah. Tonyo Pak Sumaji kapok engko bulurah nyuwun pangapunten ingkang agung awit kelancanganipun kanca kula punika. Sami-sami. Nggih, damel tai lalat nggih. Bojone tebet tai kebo sakmu. tebak resik kandang. Mana Bulurah? Bu Karsupin. Nggih, Bu Karsupin tahu nggak cinta itu apa? apa sih? Cinta itu manis. Iya. Manis itu madu. Iya. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Asik. Kalau Bu Karsupin cinta sama aku, maukah Bu Karsupin aku entup? Tonyo Pak Sumaji kapok. Monggo iki nyuwun dawuh bulurah Pak riyin. Sumaji. Bu, Nyuwun monggo budhawuh komentar malam hari ini kados Nggih, pundi Bu? radi mriki, Bu. Monggo. budhawuh katuran lurah kami kamen. Surat paringan Lurah dawuh. dawuh. Nggih. Komentar pada malam hari ini. Ibu warga masyarakat. Saya masyarakat Sepatah ngerti. kata dua patah kata monggo kados Nggih. pundi Bu? Ya, babak. Mas no aduh. Mas, Om nggih mboten Mateni apa-apa. pasaran. Mas tapi nek bojone TB mboten saged muni Mas. Ngas. Merongos. Ngas. Merongos Mas Meko. Iya. Pak, jenengan itu wajahnya kok lucu banget ya. Sampean tumbas Bu nek esuk nggo ketak-ketakan apik. Aku iki dilem karo Bulurah kok menjatuhkan harga diri kowe. Enggak bagusnya koyo ngene kok, Pak. Bagus. Kena digo dolanan putuku. Dan niku kena Sampean dikit tumbas dan Bu tikus, niku, Om. saya sampean tumbas. Nggih, damel pajang-pajangan nggih mboten napa-napa. Bu. Aja ta. Pajang mesti den tikus. Gue cetek geni lah pi. Kados pundi Bu? Nggih, terima kasih Mas Akbar. Nggih Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini luar biasa.
Bu Lurah maaf, sandalnya dipakai saja nggak usah dilepas. Ngawur ae. Sandal telek tok barang kok. Kuwi sandalku lho, Mas. Ora sandal Bu Lurah. Sepatu. Bu Lurah sandal lili. Ya Bu. Jenengan Bingung nih ngomong apa? Lah lihat. nggak usah ngomong Bu, nyawer aja cukup. Hei. Saya nyawer ambil sendiri. Wah. Ini. Tokone jenengan to Bu niki Bu. Duk, Alhamdulillah, tukune ya. tonggo-tonggo. Wah hebat Bu Lurah. Jadi alhamdulillah luar biasa Mas Amin, Akbar. amin, Ini amin, Bu. masyarakat warga sini antusias sekali. Kelihatan juga menikmati banget atas ini Hiburan. penampilan hiburan Nggih, dari nggih. panjenengan. Amin, Terima amin. kasih. Alhamdulillah, Jadi, Bu. ya mudah-mudahan ada rezeki lagi. Amin, Jadi, amin, kita bisa amin. ngundang jenengan. Amin, amin. Kapan lagi Bu? Kapan? Tahun depan sampan panjeri saiki. Lah. Celak lali Bu. Napa kula DPR-an, Bu? Wale. Ben ra nyalang liyane ya. Sampun. Manut. Aja dibanding-bandingke. Bu Lurah bar nampa putu. Wah. Selamat, Bu. Selamat Bu, Terima selamat. kasih. Wajahnya kayak saya Bu. Enggak. Ojo. Yuk, Oh, alah lele. Iso, bulurah yo gila. Ojo. Leh madak-madane. Wong ndas kaya neker kok. Mbok melawan. Apa enek ndas kaya neker ora. Monggo Bu, aja dibanding-bandingke nggih Bu. Aja dibanding-bandingke, Bu. Goyang Napa sareng-sareng. lintune? Napa Para ngene, warga. nggih? Satu. Oh, mboten napa-napa. Joget napa Joget, kali Bu. ibu-ibu Warga-warga liyane? saya mengki saged joget. Jogetnya Wah. nanti sekarang. Oke. Joget aja enggak apa-apa sih. Oke, siap. Nanti Joget. tak nyoba layak kangen Dibanding nih. cuman diajarin ya Mbak ya. Nggih. Kita nggak punya Tenggen kula Bu seminggu mesti dadi. Dadi Di apa? apa? Dadi omongane tonggo-tonggo. Ayo napa niki aja dibanding-bandingke nggih. Siap, nggih. Nggih. Ibu-ibu joget Nggih, boleh. mboten Karena ini napa-napa, suka Bu. bersukaria, gaya Bersukaria. regeng, Ah. seneng-seneng Yo pokoknya. monggo. Mbak Mary ajarin joget, Mbak. Oke. Wah nyapa ngrayu iki ya?
Ibu Lurah sekarang yang nyanyi sendiri. Khusus Layang kangen Oh, Bu nggih. nggih. layang kan. Lagunya Layang Kangen. Nggih. Nggih. Oke. Ndak apa-apa ndak hafal, Bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Nggih. Arep muni nyawar gak pantes. Kapan cok cok. Cek, Mas, kempelno ngene Bu Lurah kempelno lah mike Bu Lurah niku jenengan Mik Eh, Mik mik. pentele kuwi sama nunggahno. Pentele sapa? Unyerane Ya putra. ireng-ireng sama nunjukno. Mike unjukno. Bayo putra. Mik kuwi lho mixer e. Aku melok keri. Sabar Mas, Sabar ya, aja Mas. Sampean suka. Abot-abot Sampean golek duit. Nggih. aja mbok rungokne WKKN. Dulu kesini pertama kewecil lho, cuweking. Lho, Mas. Ayo, Kenapa tak jan benakno Mas? perawan ting-ting lah kok saiki Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki, Bu. Nggih, Mas. Niki nggih enak Inggris. rusak Mbak. Rusak. Rusak. Tak katul terus bedino. Kok kira sapi apa? Layang kangen, layang kangen. Nggih.
lurah. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Ah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan kok. Pripun mikir. Padene suwantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten pun. Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus nek siapa, kerdus? Pi? Kok malah terang-terangan. Pak, Pak. Sumbangan kota amal Bu. Malah anak yatim piatu nih, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu. Bebas Silakan. niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Indra. piro. Mbak Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Mbak monggo niki acara Monggo, jarang Mbak. lho, Nggih. Silakan, Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Ayo. Mergo Andik ki engko wis gak enek ya. Ndak ada. Ono Bu. Kok ora ono? Maksudnya gak enak. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh nggih, nggih. Soalnya kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo disepati. Monggo ayo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? ayo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo datang mriki, Mbak. Anten cok bakal teng mriki. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro kok. nyekeli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ayo iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. Pinter. Potrek ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Apa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, ketua PKK. Ketua Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Monggo Bu Puji. Ketua PKK, monggo ayo 1 tahun sekali. Sekali nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, boleh. Ibu PKK. Monggo. Bu Puji. Bu, monggo. Monggo. Monggo Bu pisan. jenengan langkahi niki mboten apa-napa. Wah, Ben tukul. wah. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjakke Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, niki Ibu PKK Bu, ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Bon, aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Bu, Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap. Musik kah? Siap. Wah, pelan piye? Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
Aduh, ambekan sih. Wah. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga Ngadi Piro. Ngadi Piro nggih. Semangat nggih. Semangat. Siap? Siap. Janjane kowe ning